Ing jagat wayang, raksasa lan buta ora mong makhluk medeni sing kudu dikalahak satria. Dheweke luwih mirip bayangan batin manungsa, sifat kasar, hawa nepsu, lan dorongan primitif sing isih manggon ing njero ati. Ing dalan ma'rifatullah, wong ora mung perang karo mungsuh ing njaba, nanging uga kudu wani ndeleng raksasa ing njero awake dhewe. Buta Cakil ngambarake kesombongan lan nekat tanpa kawruh. Gerakane lincah nanging sembrana. Lambang wong sing rumangsa paling bener padahal ora ngerti arah. Piwulang, keberanian kudu disandingi kebijaksanaan. Yen ora mong dadi kesusu sing rusak. Buta Terong kerep dadi simbol kebodohan sing kepenak ing kahanan kasar. Dheweke ora tansah licik, nanging urip mung manut naluri. Iki pepeling yen manungsa bisa mudun derajat nalika ora gelem sinau lan mung nuruti kepinginan jasmani. Buta Kalasrenggi ngambarake amarah lan dendam sing ngodok. Nalika rasa lara dipiara tanpa pangapura, batin dadi peteng. Ing hakikat, wong sing kebakar dendam luwih disik ngobong awake dhewe tinimbang mungsuh. Hidimba iku lambang liyo lan kekuatan alam liar, energi sing durung dipoles budaya. Nanging ana sisi menarik. Saka garis keturunane Ler Gatotkaca, Satria Agung, teges, tenaga kasar yen diolah bisa malih dadi kekuatan luhur. Bakasura ngambarake keserakahan tanpa wates, sing dipangan ora tau cukup. Iki kaya hawa nepsu sing ora net wareg. Apa we sing diparingi isih kerasa kurang. Makrifat ngajari rasa cukup minangka tameng saka keluwen batin. Kumbakarna unik, wujud raksasa nanging atine asring digambarake setia lan jujur. Dheweke perang amarga tanggung jawab, dudu amarga seneng alat. Piwulang alus, wujud enjaba ora mesti nuduhak kualitas batin. Kadang kebajikan manggon ing papan sing ora diduga. Rahwana Dasamuka minangka lambang ego gedeh lan kepinginan nguasani. 10 rai kerep dimaknani minangka akal sing pinter, nanging kesebar dening hawa nepsu, ambisi, nafsu, iri, lan keangkuhan. Nalika ego dadi raja, kebijaksanaan ora duwe kursi maneh. Makna ged saka raksasa iki dudu supaya kita mung mikir ala kudu dipateni, nanging luwih jero kenali.